Niki sios jumeneng napa? Ayo jumeneng, ayo. Aduh, nyuwun sewu nggih ibu-ibu ugi mbak-mbak ugi. Ambok 2000. Jan ket mau ki lali sepot aku ayo. Ya ngene iki nek wiyaga tanggap sasmita. Iya. Langsung iki kok iki kok nek Bali ra sedeng helme. Belum. Ora sedeng barang kuwi. Helme wis masuk helm. Belum helm apa pi helm sing dienggo kuwi. Kok helm apa? Yo, jenang gula dibawani. Ya. Nggih, bawanipun megatrih nggih, Mas. Nggih, manut mawon. Mboten ngertos. Tahu nana Jan sepole kok. Peze Mas, suaraku peze Mas. Jan anu ngejo ngowo-owo. Peze. Apa mau? Mbok aku krungu ngono kuwi mau. Ngowo-owo ki apa? Ayo basane wong dengok ki ngowo-owo. Oh ngoten niku. Niku tegese napa, Pak? Apa hulu kok Pak pi? Lah kae kok aku nanggapi wah pede banget to Bil. Iya. Kadek jamak nek. Peze leza. Nggih, niki sekedar menginfokan. Malam ini wayangan ada 26 titik di Gunung Kidul. 27. 27? Ya. Oh, 27. Edian. Monggo bibar niki sami mirsani diratani. Ayo. Dadi ujung kono diratani ngono lho Mas. Kan membuktikan pandemen wayang. Ayo. Ngesor kono kuwi lak ya ana wayang. Sinten ingkang ngasta, Mas? Pak Jar Ki Sujarno Hadi. Ha kuwi
Biyen guruku nduk ngono ya saiki bareng. Lah kuwi ayo mayang dhewe-dhewe. Nggih alhamdulillah nek ngoten niku. Nggih monggo mengke nek niki elek mang pindah mriko. Tapi Wela. Ayo ora apa-apa ya diratani bener ngono. Ora elek tegese ngratani ngono ta Mas. Iya diratani. Jenengku kopi aja lali marang aku iki kok kang bas nalikane nandang susah sapa sing wonten pamundutan lagu nggih saking panitia ugi. Oh nggih. Ugi dilis kok. Ninggal katresnan nggih wonten. Oh nggih. Sesideman podang kuning wau sampun nggih Pak. Oh Bu, nggih. Nggih niku wau terus Roro Jonggrang. Wela dalam Roro Jonggrang iki mengko duet Roro Jonggrang. Nggih. Ayo. Iku sik lewat kula. Lewat pundi? Maksudnya lek ngendika ngoten lho request lagu lho lewat ngendi ya lewat dalan. Oh. Jelek banget iki aku paling sebel typing oh kene iki wis ngetik panjang-panjang ya to berharap iki dibales karo excited tenan lho. Lek jawab iki mong oh ngono kuwi lho. Ayo oh kuwi kan dawa oh. Nek ora nek kesel ngetik kene tak ketike kok lek jawab kur oh ngono ki mbok yo ngergani sik ngechat nek misale dichat ki mbok yo oh iya oh gitu to ngono ora kok oh ye ngono kuwi omo ya. Oh ngono to iki badine soni yange to. Udah aku lho Mas. Bloko. Apa? Apa?
gepeng iki dendam apa to karo aku iki? Ayo mbok. Kok le lho. Kok iso gepeng ya, Nduk? Mas. Mas, nek aku ora trima, Mas. Nek aku langsung tak Lah, jegelut ning kene. ora, iki aku ki bingung lho kok ya iso. Nanjehke ngono ya. Ayo, Kok ya kok iso? Mas, kuwi kok iso gepeng iki piye? Mas jenenge? Jenenge kok iso gepeng iki piye? Jenenge sapa to? Bagus. Oh ya aran bagus tenan kok Oh, ya. nama akrabe iki gepeng, Mas. Ayo, Heeh to? iya. Piye to? Bagus, sekarang ya bagus kok ya. Bagus kaya Irus. Oh, kuwi lak dalange. Ah iya. Kaya Irus. Sampun nggih, Mas. Nggih, sampun. Iya. Sampun, Mas. Nggih, sampun. Atur sembah nuwun. Nggih, sampun nggih. Nggih. Sampun, Mas. Nggih. Wong Gunung Kidul lak ngoten niku ta, Mas. Sik beluk-beluk karo tanggane. Wah, yu. Ngono kuwi. Ayo wong Lah ya ngono kuwi ta, Mas. tanggaku ki kamangka omahe cedak-cedak. Ning jujur kok pese suara mangkat nang ratan ora. Jane Ayo, ngene aku ya nek angger arep sambelan kae. Yu. Tiwul murung tok-tokke yu. Ngono kuwi padahal ya mek andinge kok aku. padha wae.